apa jambune lain nak. Njur ngapunten karo ya ning mburiku kok ya. Iki ta apa? Kula Petro. Petro. Heeh. Mujan bagus e. Aku pengen di anak ngene iki jan gleling ora jamak-jamak neng diri tak tuntun nganggo rante. Kowe wong edan ora omongane ngarepe bendoro. Iki ki isih cilik saben omongane wong kuwi mesti mlebu ning pikirane Abimanyu kok omongane dileweran kok suwek-suwek. Ame ngono kok. Nggih, Den. Iki etlo. Nggih. Etlo itu apa? Anake Semar. Semar apa? Semar niku bapak kula. Cemale. Ora Semare. Semare niku ora wis mati. Semar tok. Cemal tok. Heeh. Letek duwe. Niki Pakde. Pakde apa? Pakde Ponijo. Pakde Ponijo. Pakde Kresna sing ngomong Ponijo sapa? Dapolmu. Oh. Ngerti. Wis iso ngunekke dapurmu. Mati ora kowe. Eh tetuwul teh copo Petro? Nun. Tetuwul. Sik dhuwur niku ya Pakde. Mati copo? Werku loro. Mletu dalem. Heeh. Niku kang bapak. Oh, bapak, bapak kula lho. Heeh. Ibu lu kaca. Ora. Nah iki tok e arti ruk bapakne iki ketok iki. Kata-katane kok sak penake dhewe. Lajeng dadak kuwi Raden Senjaki. Senjaki. Ya Singa Mulanjaya. Singa Mulanjaya. Singa Biraluka. Singa Biraluka. Ora ngono. Senjaki nek jak gojek jotosi wae sendika wis tak kendhawu saniki. Kose-kose. Sembodro apa aku njaluk ngapura kowe tak tinggal sawetara wektu sing gedhe pangapuramu upama ora kondur trima dipek Burisrawa mbangane duwe bojo kok saben-saben lunga saben-saben. Mau kalau wau kula sampun matur mangke nek Sembodro pun kesah nembe mriki nek bareng-bareng ngene iki lak yo nglarani atine tobat pun mau ora menehi kode tobat tobat Banuwati. Menika menapa lho teka-teka njur ngekep. Dekku ya dekku dhewe. Mangkri jagongan lho Janaka betahe ora jamak-jamak. Nyolong bojomu dhewe gawanan mulih. Nek ora bojone wong gawa mulih. Katut, katut dasmu kuwi. Katut kok wong. Wah, ora butuh karo metok. Ora butuh karo ponokawan. Lapormu kok ngelapake Baladewa iki? Derajatmu iki apa? Koe. Ngarepe dhewe. Wani karo Nata ngarengka Prabu Dasamuka. Wah, cangkem elek kok pisan. Petro minggat to. Minggat to. Janaka ora meneke Wara Sembodro, rawe-rawe rantas, ambi awor-awor. Oh, goleke mungsuh sampean. Gapure? Ratu kok disaut. Padake gabah. Niki mboten cekak-ceket, waktunya mengejar.
kantun sedasa menit. Nek sedasa menit mboten rampung, lampu merah diskualifikasi. Ngopo? Loh, Sinuwun Mandura nesu. Kaka Prabu Mandura? Nggih, Kaka Prabu. Kaka Prabu dengkulmu kuwi. Sinuwun nek kowe. Lah kula menelokke jenengan kok nek teko mburi kene piye, Truk? Nggih. Iki ngopo ming tetemuke kok ngesuk-suk iki lho. Adem e. Main anget ngono lho lah. Wah, ketemu saiki Jiandon. Ayo, ora mung iso bengok. Eh, cepet ora paling karo blandang iki mungsuhe iki. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Waduh. Kaka Prabu Mandura. Ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Petruk kowe minggat ora? Aku ki rembugan apa-apa kok kowe ki. Beda wae lho. Sampeyan niku nek ngendika jan ning ati niku penuk ngono lho. Kaka Prabu Mandura tur gregele ketok. Kula ngaturaken mambekti kula kunjuk. Wah, kunjuk. Kenji. Yo, Kresna tak tampa. Wonten menapa kok pasuryanipun abrit? Nesu karepku, duka. Yo, kalian Janaka. Lepatipun ninggal lunga Sembadra. Terus Sembadra dipun pundhut wonten negari Ngastina badhe dipun dhawuhaken kan Brisawa ngaten. Apa mesti bungah Sembadra? Apa atine Sembadra mesti seneng? Kula tak takon. Nek mancan Brisawa menika iso gawe seneng atine Sembadra, menika monggo. Ning ya niku wong sing jeneng mangun Bale Wisma niku gegarane kudu seneng. Mongko sing wedok ora seneng karo sing lanang, keplok menika mboten saged mungel menawi tangan setunggal kedah asta kalih. Tur Sembadra wis anak-anak Abimanyu. Lah kok panjenengan menika mentala? Nun sewu Abimanyu wonten tengah alas menika wau. Sebabe apa kula tak takon? Aku sing ngakon. Sing dawuh Kaka Prabu. Yo. Dawuh kalian Wisata. Wisata dawuh karo Praguta. Abimanyu takon ninggal ning alas men dipangan kewan galak. Weh, lah dak kok asu iki. Kaget aku. Kresnane trocoh. Lah wong kaget kok. Ora ana apa-apa kok. Wo! Sing mbok ki aku wae Petruk ana minggat ana minggat. Wes. Seneni meneh. Samun sakmangke ngenten mawon. Nek pancen Kaka Prabu menika badhe nyuwun Bratajaya, monggo kula caosaken. Ning wis ilang-ilangan antaraning sedulur Mandura. Kresna wis ora nganggep sedulur. Karo Kaka Prabu sampun ngantos nganggep sedulur kalian kula. Neng kene ditemtokke Kresna apa Baladewa sing tekaning mati. Nek aku sing mati, Bratajaya boyongen. Wis ora sah basa barang. Gayeng. Rame, Gong. Eh, rame iki, Gong. Dene cepet. Aku ngantuk e. Tangis to. Nek kali sedelo kok tak nguyuh sik. Ora iki ndak. Ketinggalan lakon kowe engko. Piye? Wani ora? Nek wani ayo, ning nek ora wani kudu ngakoni keluputan. Wani ora? Wani ora, Gong. Ora kita kriya-priyip kok. Wong kedap-kedip ngono kae wedi wis to, wis ngakoni salah, wis wedi. Yo. Ya wis. Aku keliru. Lah, nek keliru sak menika panjenengan kula aturi ngempal wonten ngamarta. Nyuwun pangapunten karo Janaka, karo Sembadra, karo Abimanyu. Yo, aku gelem. Sampun mriko. Ning nek ganggu gawe meneh aja kelakon dosa, nuruti Kurawa mungsuhe Kresna. Ngerti ora metu, Truk. Golek kamplengan kok golek kon. Nang tengen nek
Sing ajeng ngepek keng ibu nesu. Cenet apa? Burisrawa. Sampeyan diadawi karo Sundara Kresna kan ngantemi Burisrawa. Antemi piye? Niku ngantemi. Petro sasile diajari jenis ora. Ngantemi ana kuwi. Ana wae, Tru. Nggih, nek wong e tekan iki langsung ditantang mawon. Aku dipiciki ya, Tru. Nggih, nggih, kula teng mburi sampeyan. Kepruwi. Iya, Tru. Mbok. Mbok Tru. Ayo melu sapa iki ya? Papu apo? Papu apo? Ures rawa. Wong kang kaya ngono. Ures rawa. Wong kang kaya coto. Soto piye? Niki ora soto, jenang niki ketoke. Ngomol Petro. Sapa iki, Truk? Niki Ndara Abimanyu putrane Ndara Sembadra. Wah. Isih bayi diajari werna-werna. Werna-werna apa? Sampluk apa? Werna-werna apa? Sampluk apa? Walah, cangkeme Petro elek kuwi. Ngajari bocah kaya ngono. Rasaku kan bebangal. Sampeyan apa aku sing tekaning mati? Lah cakok kan bebangal kowe apa aku sing tekaning mati? Wong lanang ra urus. Wong lanang la ulut. Kowe arep ngepek ibu to? Arep ngepek ibu to? Sampluk raimu. Sampluk raimu. Pun gak maju. Sut. Tangan ini nggo ngamplong raine nika. Ini iki. Heeh ning kono, kono. Ajar cek. Ajar-ajar. Ajar kok raine Petruk ora. Pun kampleng. Ampleng ya, Truk. Ampleng mawon. Waduh, mati ya. Terus, Den, terus. Wah, mati aku. Wah, waduh. Wah, raedan, dur. Dan cah bayi tangane atose ra jamak ming diantem ping pira kok wis ngerti-ngerti wis iso hei senengane rak gawe masalah to wong lagi omongan ro bocah kok bocahe digendong dijak lunga kowe iki nek dituruti ora rampung-rampung iki wis jam 4 kersane Werkudara kok nyipat barat ambok kula mawon lho kowe apa sipat barat kowe wo sipat gigi wis iso kok kula niku Werkudara? Iya. Rene yo. Kurawa kae Undurna. Yo. Saiki di Mas. Yo. Ngerti yo aku. Eh lara iki rembugan nang kono. Werkudara kowe tak undang Petruk idaken. Werkudara yo. Yo, nah yo krungu kok. Padake.